Mergawe maneh, mergawe terus. Assalamualaikum. Ya wis gini ki kegiatan setiap hari sing tak gawe ngonten. Nah iki tempatnya baru lagi, bukan kok pindah ya bes. Sebenarnya iki tempat sing biasa tak gamer gawe nanggone sebelah omahku, nanggone nggonku dhewe. Setelah 2 minggu diperbaiki dan alhamdulillah iki wis mari wis kena dipanggoni, cuma ya urung mari kabeh. Sementara iki dipanggoni dhisik. Nah iki sing durung dicekel iku apa? Urung dilaci bes temboke. Mergone iki bojoku iku mergawe dhisik, dadi nyekele iku lek ning omah tok. Lah ndek omah iku mok dina Minggu tok, Setu sore muleh karo Minggu, lah Senin isu iku balik. Dadine iso ning laci ya mung dina Minggu iku tok sedina. Mergawe melu pabrik dadine iku ya gak iso sak penake dhewe. Soale wingi pas bongkar cepitan iki wis cuti 2 minggu. Dadi saiki karek nglacine wae disekel sak iso-isone sak penake awake ora kupuh-kupuh. Dan harapanku setelah tempat mergawe ini kita perbaiki, semoga kontenku semakin FYP terus, amin. Tetap semangat mengonten. Lah kontenku kayak ngene iki, biasane anak sing takon, "Mbak, ngono kuwi dikirim nang endi? Nang pasar apa langsung nang nggone pengepule?" Sebenarnya ngono ku aku gak iso jawab ya, Bes. Soale iku wis urusan karo bose, sedangkan aku iki cuma mergawe. Dadine iki kudu usahaku dhewe, Bes. Iki iku ngone uang, cuma aku mergaweku ku nanggone omah, tak bungkusi nang omah karo makku. Masih lanjut mergawe, iki aku bungkusi apa? Bungkusi magor abang, podo karo makroni cuma sing rodok cilik. Iki mau diterima 3 sak bes, makane iki wis mari dan iki oleh 3 sak ki mau dadi sakmene iki mau. Dan ini masih melanjutkan ngiket mengiket. Iki mau tak puwaki kuwabe tak juwejer, baru ngono lagi tak iketi sitok-sitok. Lah pas ngiket iki mau si bocil muelu umek katane dibantuin Abil ya mak, bagian ngusungi nang pinggir lawang, soale engko sing jikik ben ora kadoan. Dan setelah diusungi bocil mau oleh 10, kabeh isih utuh nang ngone kono, sing bagian jiki wis teko.